Gong, kemenek. Nyuman jaluk tulung, Bagong. Tulung menek. Sindikut dawuh Kyai, siap. Musim rendeng kayak kie, cebrik-cebrik. Enake gegayem. Memangan caplikan, Gong. Tulung tuko kena kae ning toko ning kana. Lumayan adoh, Gong. Tulung ya. Siap Kyai, emangnya aduh sapira tokone. Iya, ora pati ado nemen, Gong. Mukur aduh setengah kintal, Gong. Kae tulung ya. Setengah kintal sih sepira aduh Kyai. Terus arane toko apa? Sing panggotuku cebrikan gue. Lah, loken aduh setengah kintal kurang ngerti, Bagong. Yakin orang ngerti Kyai, setengah kintal gue pira aduh. Setengah kintal gue 50 kilometer, Bagong. Oh, siap Kyai. Harane toko snack beringin sing dagang jajan bal-balan, Gong. Ana maning jajan bal-balan Kyai. Sih kepime kue. Ya kue toko snack beringin aduh setengah kintal sing dagang jajan bal-balan. Tulung toko kena musim rendeng. Pengen caplikan gegayem soalnya cebrik-cebrik kiye, Gong. Telingko medang bareng ayo karo aku ning kene. Yakin Kyai, aku orang ngerti sumpah. Lo kena ana jajan bal-balan sing bener baik Kyai. Lah, Bagong. Angel temen ngomong karo kon, Gong. Sing dimaksud jajan bal-balan kowe wis dibungkusi saplastik sabal, dudu jajane bal-balan. Bagong. Oh, kayak kue jebule ya Kyai. Berarti tuku jajan bal-balan. Arane toko snack beringin sing aduhe setengah kintal Kyai. Iya kue. Pinter kondaning. Wis gagian ke. Tak sangone telingko medang bareng karo aku ning kene. Siap Kyai, medang bareng ning malam tahun barunan. Tak melayu tuku jajan bal-balan ning toko snack beringin sing aduhe setengah kintal. Iya, Gong. Telingko medang bareng kok bengi. Nggo ngerayaken malam tahun baru. Medang karo caplikan gegayem.
jajan bal-balan kaya sedep nemen karo nonton wayang kaya luwih kepenak ya Gong. Ya wis Kiai, siap. Padahal awake dewek bewayang Kiai. Wayang nonton wayang. Wis lah mana nyong tak siap-siap nggo nyiapna cebrikan kau bengi medang halus ning malam tahun baru karo si Bagong tole si Petruk si Gareng dijaki ya Gong kon pada medang ning kene kau bengi. Sendika dawuh Kiai, nrima ing pandum, siap. OTW toko beringin, snack beringin, sing aduwe setengah kintal, karo sing jajane bal-balan, OTW.